ngancur ya wong kuwi mang terus ndadekne makhluk sing anyar neh. Wa madzalika lan barang mengkono-mengkono kang tinutur ngallah ing atase Allah biaziz kelawan wenang. Wala taziru lan ora nyangga dosa sapa waziratun wong kang dosa wizra ukhra ing dosane wong liya. Dadi wong maksude ora bakal nyangga dosa sapa wong kang dosa ing dosane wong liya. Dadi wong ki ora bakal nanggung ora bakal bisa nyangga dosane wong liya. Dadi sing disangka ya dosane dhewe ngono lho. Wa in tadengu lamun ngajak-ajak lek krungu ora lamun ngajak-ngajak sapa muskolatun wong sing wis kabutan dosa ila liha maring ngajak-ngajak supaya ngewangi sanggane wong lho lek lamun wong sing wis dosane akeh rumangsa kabutan kuwi njaluk tulung supaya kon ngewangi nyangga ngono lho. La yuhmal mongko ora bakal disangga minhu sangka dosa memang saeun ing suwiji-wiji. Walau kana lan senajan ana sing dijaluki tulung kuwi mengkae za kurba wong kang duweni kerabat di senajan sing dijaluki tulung cek kerabate ngono ya ora iso ngono lek dadi ndak padha karo wong kabutan nggawa gabah. Kabutan nggawa gabah njaluk tulung ning tanggane jak kon ngewangi ngono iso lah lek. Inama tungziru angin pestine pamedenira iku mung migunani alazina ing wong akeh yaksauna robahum kang wedi marang pangerane bil ghaibi kelawan samar wa aqamu sholata lan ngedekne salat. Waman sapane wong tazakka kang suci sangka sirik wa inama tazakka li nafsihi mongko pestine suci sangka sirik iku migunani marang awake dhewe. Wa ilallahi lan mung marang Allah al-masir panggonan bali. Dadi mengkae ngomongne wong sing dosa kuwi mang ora bakal nyangga dosa sapa wong kang dosa ing dosane wong liya. Lamun wong sing wis kabutan dosa kuwi mang njaluk tulung supaya kon ngewangi nyangga dosane mongko ya ora bakal diwangi nyangga. Senajan to sing dijak kuwi mengkae sik pernah kerabate apa bapake apa anake apa dulure ngono kuwi wis
jaluk tulung ya ora iso ngono lho. Dek, kenapa mengke? Kabutan dosa. Wong sing wis kabutan dosa kuwi lamun njaluk tulung ning wong liya kuwi kon ngewangi nyangga dosane ora bakal diwangi nyangga ngono lho Lek. Ya ora bakal. Senajan to sing dijaluki tulung kuwi mesti pernah Dulure kerabate, dulure utawa anake bojone sak piturute kuwi ora bakal. iso ngono lho. Njur Allah Ta'ala dawuh ning Kanjeng Nabi, angin besine olehmu meden-medeni iku mat, kuwi mung migunani marang wong sing wedi marang pangeran kelawan gaib. Krungu apa turu iki? Kalenono. Nah. Kanjeng Nabi kuwi didhawuhi karo Allah Ta'ala Muhammad nggonmu meden-medeni kuwi ora migunani kejaba mung migunani marang wong sing wedi marang pangeran kelawan gaib lan ngedekne salat lan sapa wonge sing suci sangka sirik mongko setuhune suci iku mau bakal migunani awake dhewe lan ya mung marang Allah panggonan bali. Lek panggonan bali ki nang ndi? Bali nang pangeran. Panggonan bali ya mung marang Allah panggonan pinggon bali kuwi. Wa mayastawi lan ora padha apa al-a'ma wuta wal basir lan ningali. Wong wuta karo wong awas kuwi ya ora padha. Wala zulumatu lan ora padha peteng wala nur kuwi ya ora padha karo padhang. Dadi wong kafir kuwi karo wong iman kuwi ora padha. Dipetengi ibarate kafir lho Lek. Padang kuwi iman. Dadi wong kafir karo wong iman kuwi ora padha. Wala zilu lan ora padha iyup-iyupan. Walal kharur lan iyup-iyupan kuwi ya ndak padha karo panas banter. Kuwi apa Lek kuwi? Iyup-iyupan iki karo panas banter kuwi tuladane apa kuwi? Kan nyami. Nah, ya iyup-iyupan karo panas banter kuwi swarga karo neraka. Ngilmu karo hawa, ngono kuwi kan ya ora padha. Wala yastawi lan ya ora padha al-ahya'a urip wala amwat lan mati. Inallah setune Allah yusmiu paring bisa krungu man ing wong yasa sing dikersakne. Gusti Allah ki iso maringi krungu maring wong sapa sing dikersakne. Wa ma anta lan ora utawi sira bimusmingin kelawan aweh pangrungu man ing wong fil kubur ing dalem kubur. Jadi maksude kuwi Kanjeng Nabi kuwi didhawuhi karo Allah lek aku kuwi Gusti Allah kuwi paring bisa krungu maring wong sapa sing dikersakne. Krungu karo dawuhe lho Lek. Ning Kanjeng Nabi
didhawuhi wa ma anta lan ora utawi sira mat bimusmingin kelawan aweh pangrungu man ing wong bil kubur ing dalem kubur. Kowe kuwi ora iso paring krungu maring wong sing nang kubur, wong sing mati makrifate kuwi. Dadi wong sing pancen mati makrifate kuwi diomong ana utawa ora diomongi kuwi ya wis ora enek bedane ngono lho. In anta ora ana utawi sira ila nazir kejaba tugas mung meden-medeni. Inna sedune ingsun Allah arsalna ka ngutus ingsun ing sira bil haqi kelawan nekane dawuh sing hak basiron ngandakne bebungah tumrap wong sing padha gelem iman diparingi ganjaran swarga banaziron lan meden-medeni ancaman wong sing padha ndak iman kuwi diancam siksa neraka. Wa imin umatin ila khalafiha nazir lan kabeh umat kuwi mengkae mesti ditekani utusan sing meden-medeni. Wa ayyukadzibuka lan lamun gorohake wong-wong ing sira fakot kadzaba teman-teman gorohake alladzina wong akeh mingko belihim sadurunge wong-wong kafir Mekah. Dadi lamun Kanjeng Nabi kuwi digorohne karo wong-wong kafir Mekah, mongko ya teman-teman wis digorohne. Teman-teman wis nggorohne wong-wong kafir sadurunge wong kafir Mekah. Nggorohne utusan sing dhisik-dhisik kuwi. Ja'at hum nekani ing wong-wong kafir dhisik kuwi rusuluhum utusane bil bayyinati kelawan nggawa keterangan labi juburi lan kelawan kitab wabi kitabi munir lan kelawan kitab sing madangi. Dadi wong sing dhisik-dhisik kuwi mengkae lek wong sing dhisik-dhisik saurunge wong kafir Mekah kuwi ya wis nggorohne utusane Allah. Ya wis ketekanan utusane nggawa keterangan lan nggawa kitab sing madangi ning tetep ndak gelem iman ngono. Suma akhadtu nuli ngalap ingsun alladzina kafaru ing wong-wong sing padha kafir. Pakaifa mongko kepriye kana ana nakir ingkar ingsun. Dadi wong sing padha nggorohne sing dhisik-dhisik wong kafir sing dhisik-dhisik sing wis padha nggorohne utusan karo Allah kuwi disiksa, dihancurne. Alam taro apa ta ora weruh sira anallah setune Allah angjala nurunake minasama sangka langit maan ing banyu. Wa akhrajna mongko ngetokake ingsun bi sebab banyu samaratin ing wowoan mukhtalifan kang beda-beda alwanuha rupane. Lek Gusti Allah ki nurune banyu saka langit. Bareng ngono terus ngetokne tetukulan, ngetokne wowoan. Wowoan kuwi beda-beda rupane. Lek wowoan niku nyapa? Utane Beda-beda rupane. Beda-beda rupane.